Arhamna wahdina birahmatika ya arhamar rahimin. Qala al-mufassiruna rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihim wa bi'ulumihim wa amatana bi anwarihim wa bi asrarihim wa bi nafahatihim fit darain amin ila anqal. Surat kita nih. Ayat 55. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa rabbuka a'lamu biman fis samawati wal ardi wa laqad faddalna ba'dhan nabiyyin 'ala ba'd wa atayna Dawuda zabura. Qul ud'u alladhina za'amtum min duni fala yamlikuna kashfa dhurri ankum wala takhwila. Ulaika alladhina yad'una yattahuna ila rabbihimul wasilah. Ulaika alladhina yad'una yabtaghuna ila rabbihimul wasilata ayyuhum aqrab wa yarjuna rahmatahu wa yakhafuna 'azabahu. Azab rabbika kana mahdura. Wa in min qaryatin illa nahnu muhlikuha qabla yaumil qiyamati aw mu'azzibuha azaban shadida. Kana zalika fil kitabi mastura. Wa ma mana'ana an nursila bil ayati illa an kazzaba bihal awwalun. وآتينا ثمود الناقة مبصرة فظلموا بها وما نرسل بالآيات إلا تخويفا. وإذ قلنا لك إن ربك أحاط بالناس وما جعلنا الرؤيا التي أريناك إلا فتنة للناس والشجرة الملعونة في القرآن ونخوفهم فما يزيدهم إلا طغيانا كبيرا. وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس قال أسجد لمن خلقت طينا. قال أرأيتك هذا الذي كرمت علي لئن أخرتني إلى يوم القيامة لأحتنكن ذريته إلا قليلا. قالت هب فمن تبعك منهم فإن جهنم جزاؤكم جزاء موفورا. واستفزز من استطعت منهم بصوتك وأجلب عليهم بخيلك ورجلك وأجلب عليهم بخيلك ورجلك وشاركهم في الأموال والأولاد وعدهم وما يعدهم الشيطان إلا غرورا. إن عبادي ليس لك عليهم سلطان وكفى بربك وكيلا. ربكم الذي يسجي لكم الفلك في البحر تبتغوا من فضله إنه كان بكم رحيما. وإذا مسكم الضر في البحر ضل من تدعون إلا إياه فلما نجاكم إلى البر أعرضتم وكان الإنسان كفورا. أفأمنتم أن يخسف بكم جانب البر أو يرسل عليكم حاصبا ثم لا تجدوا لكم وكيلا. أم أمنتم أن يعيدكم فيه تارة أخرى فيرسل عليكم قاصفا من الريح فيغرقكم بما كفرتم
fayukhriqukum bima kafartum summa la tajidu lakum alaina bihi tabi'a wa laqad karramna bani Adam wa hamalnahum fil barri wal bahri wa razaqnahum minat thayyibati wa faddalnahum ala katsirin mimman khalaqna tafdila. Yauma nad'u kulla unasin biimamihim faman utiya kitabahu biyaminihi faulaika yaqra'una kitabahum wa la yudlamuna fatila. Wa man kana fi hadhihi a'ma fa huwa fil akhirati a'ma wa dhallu sabila. Bismillahirrahmanirrahim. Wa rabbuka utai pangeran sira iku a'lamu luwih pirsa sapa rabbuka biman kelawan wong fis samawati ing dalem pira-pira langit wal ardi lan bumi. Fa yakhassahum moko nertamkake sapa Allah hum ing man fis samawati wal ardi bima perkara sa'aka kersa sapa rabbuka ala qadirah walhim ing atase kadar-kadar keadaani man fis samawati wal ardi. Walaqad faddalna yakini teman-teman utamaake temen sapa kita Allah ba'dun nabiyyina ing sebagian pira-pira nabi ala ba'din ing atase sebagian kang liya bitakhwifi kullin kelawan bitakhsisi kullin minhum kelawan mengkhususkan masing-masing minhum saking annabiyyin bifadilatin kelawan keutamaan. Opo kamu Musa kaya dene Nabi Musa bil kalami kelawan dijak ngomong wa Ibrahim lan Nabi Ibrahim bil khullati kelawan didadekake kekasih wa Muhammadin lan kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam bil Isra'i kelawan Isra Mi'raj wa ataina makane wa ataina lan maringi sapa kita Allah Daud ing Nabi Daud Zaburun ing Zabur. Wa nazala Zabur alaihi ma'ana ja'a ba'da Musa wa Zabur kitabun unzila Daud mustamin al mi'ati wa khamsina surah wa atula qadrun min al-Qur'an surah qadr surah. Bismillahirrahmanirrahim. Dadi kok mriki Allah menyebutake khusus wa ataina Dauda Zabura. Mergo wong Yahudi Nasrani niku mengakui kenabiane Nabi Daud. Ya tarifu Nabi nubuwah di Daud. Bahkan paling koyo sing paling dibanggakno wong Bani Israil iku Nabi Daud. Sampai sekarang namanya David, itu nabi dari nama kata Daud. Ma'anau ja'a ba'da Musa. Nabi Daud niku diutus Gusti Allah niku sakwise Nabi Musa tebih. Mergo Nabi Musa itulah yang membawa Bani Israil dari setelah sebelumnya dulu sejak zaman Nabi Yusuf, mereka saudara-saudara Nabi Yusuf itu hijrah ke Mesir, kemudian beranak pinak bersama kaumnya, kemudian sampai zaman beberapa akhirnya sejak zaman Nabi Musa terjadi krisis dengan Firaun, dimigrasikan lagi, migrasi pindah lagi ke Palestina. Kemudian di sana ada kekuasaan macam-macam. Akhirnya terus sampai Nabi Daud, di mana Nabi Daud adalah sekaligus raja dan nabinya Bani Israil. Nabi Daud dua putra Nabi Sulaiman. Pada Nabi Sulaiman inilah puncak kejayaan Bani Israil. Kul dawono kanjeng Nabi lahum maring Bani Israil ud'u manane hum kepada al musyrikun, lahum maring musyrikun ud'u padha ndonga sapa sira kabeh alladzina ing pira-pira perkara za'amtum kang padha nyangka sapa sira kabeh ana min sedhi alladzina iku alihatun pira-pira pangeran min duni saking salene Allah. Siapa orang-orang musyrikun menyangka ada beberapa hal yang mereka musyrikan kepada Allah. Al malaikati kediri maring malaikat, wa Isa lan maring Nabi Isa, wa Uzair lan maring Nabi Uzair. Fa ala yamlikuna maqara padha memiliki sapa alladzina za'amtum kasyfa dzurri ing
ngilangno bahaya angkum saking sira kabeh wala takhfila lan ora mindah lahu maring durri ila ghairikum maring liyane sira kabeh ulaika ten kunung akeh alladzina rupane akeh yad'una kang padha donga-donga hum ing ulaik alihatan ing pira-pira pangeran yabtahuna padha nyubrih-nyubrih sapa ulaik untuk al musyrikun yatlubuna padha nyubrih ila rabbi maring pangeran ulaik al wasilata ing al wasilah amal wasilah al qurbata ing peparek bitaati kelawan ketaatan ayyuhum ta endi-endine badalun min wawu yabtahun ayyuhum yabtahuna padha nyupri sapa akeh ayyuhum ta upane endi-endine wong akeh kalimat ayyuhum iku badal dadi badal min wawi yabtahun saking wawu dhamiri lafat yabtahun ayyabtaghiha allazi huwa yabtaghi padha nyupri sapa ayyuhum ha ing alwasilah sapa allazi wong huwa ya kuwi allazi iku allazi rupane perkara allazi perkara huwa ka uti allazi iku aqrab luwih parek ilahi maring rabbihim fa kaifa muka hale kaya apa bi ghori lan liyane allazi wa yarjuna lan padha ngarep-ngarep sapa allazina rahmatu ing rahmati Gusti Allah wa yakhafuna padha wedi sapa allazina azab wa azabi Allah ka ghairim ka dene liyane ulai fa kaifa muqali kaya apa tad'una padha ndonga-ndonga sapa sira kabeh ulai alihatan ing pira-pira pangeran padahal yang bersekutukan itu adalah juga makhluk Allah. Inna azab rabbika satuhuni azab pangeran sira kana on sapa azab rabbika iku mahjuran den wanti-wanti ai makhofan minhu wal makna huwa hakikun bi an yakhafa minhu kullu wahid bi ayakhafakum maknane sesungguhnya azabnya pangeran sira azab Tuhan itu sangat semestinya kita takuti wa im min qaryatin lan setuhune saking aima min qaryatin ora ana saking kampung urida kang den karepake apa alha penduduk kampung illa kejaba nahnu utai kita kumuhlikuha dat kang membinasakan kampung qabla yaumil kiamat sadurunge dina kiamat bil mauti kelawan mati au mu'adzibuha utawa manane ahli Korea tidaklah dari satu kaum yang menempati suatu kampung kecuali Allah akan mematikannya sebelum hari kiamat au mu'adzibuha utawa ngazab sapa kita Allah ha ing ahli Korea azaban kelawan azab syadid dan kang banget bil qatl kelawan den perangi wa ghairilan qatl karena ana apa zalika mukul kabeh iku fil kitab yang dalam kitab ay fil lauhil mahfuz ing dalam lauhul mahfuz iku masturon den tulis ay maktub pada tulis wa ma mana'ana an nursila bil ayat illa an kazzaba bihal mursal awwalun wa ma mana'a lan ora nyegah ing kita an nursila ing yen ngutus sapa kita Allah bil ayat iklan go pira-pira ayat Allah rupane al ayat iktaraha kang jaluk-jaluk ha ing al ayat itu ha ing allati sapa sing nantang-nantang jaluk sapa ahli Makkah penduduk Makkah illa kazzaba kejaba goroati biha kelawan ayat sapa al awwaluna pira-pira kawitan-kawitan lamma arsalnaha ing dalem semangsane ngutus sapa kita Allah ha ing ayat fa ahlaknahum maqam binasakan sapa kita Allahum ulaik fa ahlakna maka membinasakan sapa kita Allahum al-awwalin walau arsalnaha lan mengutus sapa kita Allah ing ayat ilaha ulai maring al Makkah lakazaku moko kene padha nggorakake sapa al Makkah biha kelan ayat wastahaqu lan padha berhak sapa al Makkah wastahaqu lan berhak al Makkah al ihlak kain binasaake wa qad hakamna lan temen-temen mutusna sapa kita Allah bi imhalihim kelawan menunda atau memberi waktu tunda nyerantekake cara bahasa Jawa diserantekno bi imhalim kelawan nyerantekake kaum
li itmami amri Muhammadin krana nyempurnakno perkarane urusane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa ataina lan maringna sapa kita Allah Samud ing kaum Samud annaqata ing unta naqah ayatan khali untuk kelawan dadi tondo-tondo kekuasaan Allah mufsiratan kang madani ai bayinatan tegese cetha wadihatan kang pertelo fadzalamu moko padha dolim sapa as-Samud ai kafaru padha kafir sapa Samud biha kelawan naqah fa ahlaku moko mateni sapa kaum Samud annaqah wa ma nursilu lan ora ngutus sapa kita Allah bil ayati lan pira-pira ayat kelawan ngetokno mukjizat al mukjizat illa takhfifan kejaba meden-medeni lil ibadi mari pira-pira kawula fayu'minu moko dadi gelem iman sapa al ibad wadkur lan elingno kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam idh qulna indal muslimin nutur matur sapa kita Allah kau sapa kita Allah la kamar panjenengan inna rabbaka sun pangeran sira iku ahata ngliputi sapa rabbuka binasi kelan manungsa ilman kelawan untuk apane ilmune wa qudratan lan kekuasaane wa hum maka utai annas iku fi qabdati ing dalam gegemane rabbuka dalam genggaman Allah maknane dalam genggaman Allah berarti maknanya dalam kekuasaan Allah, dalam penglihatan Allah, dalam pengawasan Allah dan seterusnya ditakwili. Fabal fi qabdatihi faballahu ini faballahu ini faballahu moko nyampe aku sapa Allah inas faballahu moko nyampe aku sapa rabbuka inas wala takhaf lan ojo wedi sapa panjenengan ahadan ing wong suwiji fa wa moko te Allah iku ya'simuka bakal ngrekso sapa Allah ka ing panjenengan Nabi Muhammad minhum saking nas wa ma ja'alna ora nuturake dadekake sapa kita Allah ar-ru'ya ing ar-ru'ya ing mimpi al-murabbi al-ru'ya al-basar wastimaluha bil alif qalil wal kasir istimal basar basoriyah bitta wal halmiyah bil alif ainama ubra'ana bil alif luqiya bil lail wal sur'ati taqdiha ka'annahu wa ma ja'alna lan orang dadekake sapa kita Allah ar-ru'ya ing peningal melipat penglihatan apa yang dilihat. Di sini ar-ru'ya biasanya nek ru'ya nganggo alif iku bimakna mimpi. Tapi temeriki bimakna penglihatan alam dohir. Nek biasanya penglihatan alam dohir iku nganggo ar-ru'yah, nganggo tak marbuto. Nah, tapi temeriki kok nganggo ar-ru'ya bimakna penglihatan dohir. Ini menunjukkan karena kejadiannya pada malam hari. Allah dirupani ar-ru'ya aroinata kang meruhake sapa kita Allah ka ing panjenengan ayanan kelawan ngedeng. Jadi mata lahir Lailatul Isra'i ing dalem wengi Isra. Illa fitnatan kejaba dadi cobaan linnasi kedhe menungso. Ahli Makkah tegese maring ahli Makkah id kadzabu ing dalem semangsa padha ngorohake id kadzabu ing dalem semangsa padha ngorohake sapa ahli Makkah biha dalam ru'yah wartad dalan dadi murtad sapa ba'dun sebagai ahli Makkah la lima marbukara akhbar kang awe kabar sapa nabi hum ahli Makkah biha kelawan ru'yah. Jadi wa ma ja'alna ru'ya allati araynaka illa fitnatan linnas. Sebagian ulama mentafsiri bahwasanya mi'rajnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu beda dengan Isra-nya Rasulullah.
Kalau Isra-nya Rasulullah min Makkah ila Makkah sampai Baitul Masjidil Aqsa itu ruhan wa jasadan. Kemudian Baitul Maqdis sampai Sidratul Muntaha itu jasadan. Tendensinya apa? Tendensinya kalimat wa ma ja'alna ru'ya, dan tidaklah kami jadikan mimpi. Mimpi itu bermakna ruhan, ruhanian, bukan jasadi. Jadi kalimat ru'ya di sini dimaknai mimpi, betul mimpi. Nah, makanya sama lihat sebagian kaul, bahkan itu sebagian dinisbatkan kepada Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha, mengatakan barang siapa apa itu hadisnya itu? Barang siapa mengatakan man qala anna Muhammadan qad arabahu faqad kadzaba. Au kama qalat Sayyidah Aisyah. Siapa yang mengatakan Nabi Muhammad itu melihat Tuhannya, maka dia dusta. Karena Sayyidah Aisyah bertendensi pada itu adalah mimpi. Ruhan saja, bukan ruhan wajah saja. Wallahu a'lam. Tapi walhasil ini kaul yang gharib, tidak dipakai sebagai jumhur ulama. Kita jumhur ulama mengatakan maksudnya jumhur sahabat semuanya mengatakan mimpinya Isra-nya Rasulullah jasad dan waruhan, Mi'rajnya pun juga jasad dan waruhan, dengan tendensi banyak hadis-hadis yang lain. Adapun pemahaman dinisbati kepada ayat ini adalah sangat gharib, sangat aneh. Nah, maknanya bismillahirrahmanirrahim. Maknanya gini. Ana wong ngingkari Mi'rajnya Kanjeng Nabi ruhan wa jasadan, itu belum tentu menjadi kafir, karena ini masalah khilafiyah. Itu dengan tendensi ayat ini, wa ma ja'alna ru'yal ta'arainaka illa fitnatan linnas. Tetapi begini pemahamannya itu. Kalau seumpama kita mengikuti kaul yang mengatakan Mi'rajnya Rasulullah itu ruhan faqat bidunil jasad, tanpa jasad, maka secara nalar mudah difahami. Kita betul? Betul apa tidak? Tidak menjadi polemik. Lah, justru ketidak menjadi polemik itulah bertentangan dengan hadis ini, ayat ini. Karena dalam ayat ini dikatakan tidaklah aku jadikan mimpi itu kecuali sebagai fitnah, sebagai ujian. Ujian itu adalah polemik sampai seberapa dia beriman apa tidak. Ngaten lho. Jadi maknane memahami ayat ngeten iki kalih hadis-hadis Kanjeng Nabi niku kudu napa nggih? Runtut oleh gawe pendapat iki nek seumpama meyakini begini. Nah kan begitu. Gak oleh nek meyakini begini. Soalnya nek seumpama dipahami sebagai ruhan faqat bidunul jasad, maka tidak menjadi polemik. Ono nih jadi polemik mergo dawuh Kanjeng Nabi atau saat ini disampaikan ruhan wa jasadan, sehingga menjadikan banyak orang yang tidak percaya dan akhirnya murtad. Nah, paham ya? Nah, bismillahirrahmanirrahim. Lah nek seumpama mimpi tok ngeten iki, ya padha kita misalkan waktu tidur, bangun tidur walaupun tidurnya cuma setengah menit atau 10 menit, tapi itu sudah di dalam alam mimpi sudah jalan-jalan kemana. Nah, itu tidak aneh kalau itu. Wallahu a'lam. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi walhasil kita tetap melok jumhurul sahabat dan jumhur ulama bahwasanya Isra Mi'rajnya Rasulullah itu jasad dan waruhan.
Wasyajaratal mal'unata lan wit-witan al mal'unata kang den wodo yang dilaknat. Apa iku fil Qur'an ing dalam ceritane Al-Qur'an. Wa ya'ti asyajaratal mal'una iku az-zakum wit zakum. Allati rubana az-zakum tanbutu kang muncul apa jenenge? At-tanbutu kang apa namanya? Kang cukul apa allati fi asli jahim ing dalam pok-poke neraka jahim. Ja'alna dadake sapa kita Allah ha ing syajarah fitnatan ing padha fitnah lahum kudun nas. Idz qalu krana padha ngucap sapa annas ngucape piye annar utai geni iku takhriku ngobong asyajarah iku wit fakaifa mithali kaya apa tumbitu nyukulake apa annar bu ing syajar. Sama juga dengan masalah dipikir-pikir nang Quran disebutnya ono az-zakum yaitu pohon yang dilaknat yaitu yang disebutkan dalam Al-Qur'an di dalam neraka karena sebagai makanannya ahlun nar dibilang itu. Lah iku nek diangen-angen cara nalar ya tidak mungkin mosok ono neraka itu tempatnya api kok ono kayu kayak pohon-pohonan, apa gak malah kobong kayu ini. Walhasil ini juga fitnah, nalar, apa jenenge polemik. Polemik dalam arti apa? Nek seumpama gak masuk nalari sampean, terus apa toh kemudian ngingkari? Nek seumpama ikut tetep nang ngene agama, walaupun gak nalar, tetep kudu diimani. Beda ambek wong kafir, nek gak nalar gak iman. Nah, gitu. Bismillahirrahmanirrahim. Nah itu pendapat. Wa nukhawifuhum man apa jenenge wa nukhawifuhum lan meden-medeni sapa kita Allahum ing nas biha kelan syajarah. Fama yazidu muqara ma yazidu muqara tambah-tambah. Hum ing fama yazidu muqara tambah-tambah nas apa takhwifuna oleh meden-meden kita apa takhwifuna oleh meden-meden kita illa tuhyanan kejaba ing dadi lajute kabirun kagede. Semakin ditakut-takuti oleh Allah di dalam Al-Qur'an tidaklah menjadikan mereka orang yang kafir tadi itu kecuali malah semakin bangkang dan lacut. Wa wa'lam. Walhasil ngeten iki. Kadang-kadang nalar manusia itu menipu. Nalar manusia tidak selamanya menjadi patokan yang valid. Menipu kadang-kadang. Menipunya begini. Sekarang orang berpikir di neraka diterangkan dalam ayat Quran dan hadis Rasulullah bahwasanya manusia tidak mati karena disiksa. Nek mati lah gak sido disiksa. Ana nek disiksa mergo urip ora sakno lara. Terus takok. Lho ana wong diobong sakmono kae, sakmono suwene kok gak mati. Iku nalare teko endi? Nah, itu sebenarnya tidak perlu dijawab. Karena apa? Karena iman ta ora? Udah ambek sebenarnya nalar itu juga berlaku pada saat ini kita hidup. Padha wis sekarang sampean iki. Sekarang sampean ini di dunia hidup. Ya kan? Hidupnya sampean teko apa ya? Bernafas, oksigen, makanan, asupan segala macam. Terus hubungannya apa makanan dengan hidup itu apa hubungannya? Nek wong mangan mesti urip. Nek gak mangan mesti mati. Ya ora ketor mesti. Nyatane wong turu ya ora mangan ya urip. Turune sediluk Gus. Nyatane Ashabul Kahfi pirang-pirang tahun turu ya ora mati, ora mangan, ora lapo-lapo. Nah, dadi nang donya dhewe iku nalar iku dipasno. Bahwasanya faktualnya hidup di dunia pun saat ini yang jelas-jelas kita alami sekarang itu ora ana hubungannya antara makan, minum, bernafas dengan hidup itu sendiri. Ora ana hubungannya. Nah, padha-padha nang donya ora gathuk,
mestine nang akhirat tapi yo wis anggere melok manut iman ngono ae. Nang akhirat bahwasanya begini-begini ya mak. Wis kudu iman ngono mau. Wong sing ngarep di depan mata saja kita nggak bisa menalar dan nyatanya ada kok. Kenapa kok nggak kami protes? Apa namanya? Wah bisa kok ada hubungannya asupan makanan begini dengan hidup. Nah, saya kira wong mangan, gak mangan. Nyatanya pirang-pirang kejadian wong gak mangan ya urip. Ashabul Kahfi terus iko cerita akeh. Nah, mana nih kita kudu pertama iman. Wa bismillahirrahmanirrahim wazkur. Nah, memang dijadikan sedikit rumit. Justru kerumitan itulah letak ujian daripada Allah Subhanahu wa taala kepada manusia. Apakah kerumitan itu membawa kepada keingkaran ataupun membawa kepada keimanan? Kalau iman berarti lulus, kalau ingkar berarti enggak lulus. Wazkur lan elingno kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam idz qulna dalam semangsane ngucap sapa kita Allah lil malaikati mari pira-pira malaikat usjudu padha sujud sapa sira kabeh malaikat Adam maring Nabi Adam sujud tahiyat kelawan sujud apa jenenge hormat bil inkhina kelawan membungkuk atau merkungkung cara Jawa membungkuk. Fase jatuh muka gelem sujud sama malaikat illa iblis saged jowo iblis. Olah ngucap sapa iblis, asjudu apa to sujud sapa iblis liman maring wong. Khalaqta kang nyiptakake panjenengan Allah tinan ing itu mintin saking lumpur nusibah dinasabake binas il khafid kelawan buang huruf yang menjerkan mintin saking lumpur. Ola ngucap sapa ara'aitaka apa to nyeritani sapa sira kae ara'aita apa to ningali sapa sira kae ara'aita bismillahirrahmanirrahim Qala ara'aita al-hamzah sifat wa ra'a fil madhi wa tawfa'ilun al-kaf wa kutu ta'il mukhatab Ara'aita apa to nyeritani sapa sira kae perkara kae wong akhbirni tegese awas kabar sapa sira ning ingsun. Kalimat ara'aita itu wis maknane akhbirni ngoten mawon. Nek sampean udari ara'aita cara susunan kalimat Jawa angel. Apa to ningali sapa sira kae sira? Ini apa yang kamu perhatikan dalam masalahmu? Ceritakan kepada aku. Akhbirni awe kabar syukurani ingsun. Hadza in waq Allah dirpani hal hadza. Karam ta kang wis mulyaake panjenengan. Fadhol ta. Ngutamaake panjenengan alayya ngalah kang isin iki ucapan iblis. Bil amri kelawan perintah bisujudi kelawan sujud lahu maring Allah dikaram ta alayya. Wa ana uta ingsun iblis khairul api minhu saking Allah dikaram ta alayya. Ngeten lho Gusti, cara bahasane sampean ngeten. Bahasa kasare ngeten. Pangeran. Nalare jenengan iki teng pundi? Kok saged jenengan meminta saya untuk memuliakan apa namanya? Manusia yang engkau lebihkan kepada daripada diriku, padahal saya lebih mulia daripada manusia. Nah, itu kan berarti kan iblis sudah tertipu dengan nalarnya. Dia merasakan nalarnya perkara iku runtute ngene. Nek gak cara runtut berarti gak masuk nalar. Runtute iku nek sing iblis kudune dimulyakno luwih utawa daripada Adam. Mergo teko apa? Teko endi? Teko penciptaane iblis teko api, penciptaane Adam teko lumpur. Unsur api lebih baik daripada unsur lumpur. Mestine sing perkara luwih apik kudune luwih dimulyakno daripada sing di bawahnya. Itu nalarnya iblis. Ternyata Allah enggak bisa ngoten niku. Terus Gusti Allah dipeksa melok nalare iblis. Maknane kita menungso nek kadang-kadang nalar kita gak nyambung ambek
kersane Gusti Allah. Kok ide meksa-meksa berarti nalar kita. Meksa-meksa Gusti Allah dikongkon melok nalari ide berarti ya padha ambek iblis. Nah, itu iblis diceritakno ngene iki Gusti Allah ben dadi ibrah pelajaran kita. Gak semua nalar akal manusia itu sebagai patokan utama. Tidak semuanya. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ana uta insun iblis iku khairun api min saking Adam khalaqtani nyiptakno panjenengan ni insun min nari saking geni. La in akhartani iktini lamun akharta menunda panjenengan insun ila yaumil kiamat mari dina kiamat. Coba seumpama berikan kesempatan kepadaku untuk sampai hari kiamat. Lahtanikanna yaktine bakal lastak solanna yaktine bakal mengganggu sopo temen sopo ingsun dzurriyyata ing anak turune Adam bil ikhwa'i kelawan nasarake illa qalilan kejaba wong kang sithik minhum saking dzurriyyatahu. Sapa itu kecuali orang yang sedikit mimman saking bayar wong saking wong asom kang melindungi sapa jenengan ing man. Allah dawuh sapa Allah taala mun Allah lahumar iblis. Wah kowe iblis iki repot diatur ngatur. Idhab wis biaro kono budal sapa sira. Muntazirun halim kang nunggu-nunggu ila waqtin nafkhatil ulamarik waktu tiupan kang pertama. Paman moko tawi sapane wong tabi amanu sapa man ka ing panjenengan minhum saking paman moko tawi wong tabi akan manut sapa man ka ing sira iblis minhum saking dzurriyyatahu fa inna jahannama moko sine neraka jahannam iku jazaa'ukum balasan sira kabeh anta ya sira iblis wa hum lan man tabi'aka. Jazaan kelawan balasan maufurun kang den sempurnakno, maksudnya balasan yang sangat pembalasan total. Wafirun tegese nuhoni kamilan kang sempurna. Wastafzis man istatwa. Wastafzis lan mereka wastafzis lan mereka taken sapa sira. Istakhifan ngenteng sapa sira maning wong istatok takang kuwasa sapa sira minhum saking dzurriyyatahu bisa utika kelawan swara sira bi doaika kelawan ajaan sira bil ghina iklan nyanyi wal mazamir lan suling-suling wa kulli da'in lan saben-saben ajakan ilal maksiati maring maksiat. Wis ndang ajaan niku wong-wong sing bakal manut awakmu dengan kemampuanmu. Nah, Allah memberi kemampuan kepada iblis ajakan-ajakan yang mudah untuk mengganggu manusia dengan apa? Dengan suaranya. Apa itu? Biasanya ya nyanyi-nyanyi, suara-suara suling, sak terusin. Setiap hal-hal yang mengajak kepada maksiat. Karena biasanya wong kemaksiatan itu dimulai dari mendengarkan. Wajib lan wa ajlib alaihim bi khailika wa ajlib lan apa iku aisih tegese bengok sapa sira wa ajlib lan apa ajlib tarik apa narik apa wa ajlib lan tarik lah aisih tegese bengok sapa sira iblis alaik ngatasi dzurriyyatahu to mantabiaka. Nah, makanya sama delok apa pertunjukan musik iku gak ono sing suarane itu santai, mesti kan dentuman yang keras-keras. Soalnya ajakan iblis itu dengan lewat situ. Kaya apa diskotik ta apa kan suarane masuk alon-alon itu ya ora ono. Suarane diskotik ya kudu banter mendentang dentuman. Wa ajil alaihim bi khailika wa rajlika lan khailika kelawan kendaraan sira wa rajlika lan sikil sira. Manane wa utai khailika rajlika iku ar-rukab
pira-pira kang numpak wal musat lan pira-pira kang mlaku fil ma'asi dalam kemaksiatan. Wa syarik lan ngikutono sapa sira hum ing mantabiaka fil amwali ing dalam pira-pira bondo al muharramati kang den haramake kar riba kadene riba wal khodobilan wal ghosobilan ghosok wal auladilan pira-pira anak minaz zina saking perzinahan wa'idhum lan janjiyo sapa sira iblis hum ing dzurriyyatu adam utawa mantabiaka bi alla ba'sa kabare ora ono bangkitan wala jazalan ora ono piwales. Nah, manusia diberi tipu daya dibisi-bisi ora ono hari akhir iku ora ono hari pembalasan iku sak terus. Wa ma ya'idu syaitanan ora janji hum ing wa ma ya'idu ora janji hum ing mantabiaka sapa syaitan illa hurura kejaba bidzalika kalam kumpunu la ba'sa wala jazaa illa hurura kejaba tipuan ai batilan tegese kejaba kebatilan. Tapi Gusti Allah maringi kabar pasti inna ibadi laisa laka alaihim sultan wa kafa bi rabbika wakila. Inna ibadi sini pira-pira kawula ingsun Allah al mukminina kang padha gelem iman laisa ora ana laka kedusra iblis alaihim larat ing atase ibadi apa sultan kekuasaan. Hamba-hambaku tidak akan mampu kau kuasai. Tasallutun dari kekuasaan wa kuwatun dan kekuatan. Maknanya apa? Ini harus kita pahami. Kalimat inna ibadi laisa laka alim sultan. Sesungguhnya hamba-hambaku kata Allah, iblis tidak bisa menguasai. Maknanya iblis itu hanya menggoda dan mengganggu dan mengajak. Kok ono sing melok? Maknanya sing tanggung jawab iblis lan menungso sing melok dhewe. Ya menungso dhewe sing melok. Ngoten lho. Kalimat ini inna ibadi laisa laka alim sultan itu harus kita pahami, aku kudu tambah hati-hati. Iblis itu jadi gak mampu apa-apa kuasane apa. Kok ana wong kok kebujuk iblis. Ya dhewe sing kepengin dibujuki. Bersekutu di dalam kebujukan iku mau. Menjadi tak solid kuat. Wakafalan cukup birobika kelan pengiran panjenengan apa nih wakilan datang menjaga khafidun tegese kang reksa lahum maring ibadi mingka saking sira iblis. Rabbukum utai pengiran sira kabeh iku Allah zat yusji kang menjalankan yujri kang memperjalankan laku mari surga kabeh alfulka ing perahu as-sufuna tegese perahu fil bahri dalam lautan litabtahu supaya padha nyupri sapa surga kabeh tatlubu padha nyupri sapa surga kabeh min fadlihi saking anugerah Allah taala mul Allah bit tijarati kelan perdagangan inna wujni Allah kana ana sapa Allah bikum kelan surga kabeh rahiman zat kang welas asih fi taskhirha ing dalam menundukkan atau manutake al-fulka lagu manusia kabeh. Nah, ini perdagangan dunia itu hampir semuanya itu melewati lautan. Kalau wingi ono kapal sing paling gede sak dunia saiki lewat terusan Suez, gowo tijarah, gowo perdagangan, perniagaan, kapal nyangkut nunggu pinggir terusan Suez, akhir macet kabeh. Bismillahirrahmanirrahim. Idza massakumuz dzurrun indal musmansani mekenani kumsur kabeh apa dzurru piloro asyiddatu tegese kerumitan fil bahri ing dalam lautan. Khauful gharaqi rupane ketakutan tenggelam, khauful gharaqi ditenggelam. Dalla mongko ilang ghabat tegese samar angkum saking sur kabeh. Sapa man wong taduna kang ngajak-ngajak sapa man dolla samar sapa man wong taduna kang ngajak sapa sira kabeh illa iyahu ay ta'buduna tegese padha nyembah sapa sira kabeh minal ahli hati saking pira-pira pangeran fala taduna moko ora padha nyembah sapa sira kabeh ing man illa iyahu kejaba maring Allah taala mur Allah
Niku wis gawani urip Cak, gawani sunnatullah. Gusti Allah wis dawuhna teng Quran. Wa idza massakumuz dzurru fil bahri dhalla man tad'una illa iyyah. Menungso iku nek keadaan lapang, iku biasane lali mari Gusti Allah. Wong kafir gitu. Tapi begitu keadaan susah sempit, bahaya, mereka langsung apa jenenge DP mari Gusti Allah. Fa innakum maqasini krabat tad'unahu bakal nyembah sumber kabeh Allah wahdahu halisina Allah. Li'annakum qarasni kabeh fi syiddatin dalam kerupukan. La yaksifu ka ora iso buka atau menghilangno. La yaksifu ora menangno ha ing siddah sapa illahu kejebulane Allah. Falamma najjakum ilal barri a'radtum bis laut ada kerumitan, wah mereka diberi Allah. Begitu diselamatkan oleh Allah, perahu sampai ke daratan, mereka sudah lapang lagi, lupa dengan Allah. Falamma najjakum kan dalam surat menyelamatkan surah kabeh minal ghoraq saking tenggelam. Wa usalakum lan nyampeake sapa rabbukum. Sapa Allah taala ilal barri maring daratan a'radtum moko mingu sapa sira kabeh. Moko nutupi sapa sira kabeh anit tauhid saking tauhid. Wa kana lakono supal insan manusa iku kafuron akeh bangtangi juhutan tegese angas tidak mengakui lil ni'ami mari boro-boro kenikmatan. Afa amintum apa to mongko padha slamet sapa sira kabeh. Apa afa amintum apa to mongko padha aman sapa sira kabeh ayak sifa yen to ayah sifanya itu bodoh sentoso. Ayah sifanya itu bodoh yang nyentuh bodoh ingin ngebelsaki atau menenggelamkan sapa Allah bikum kelan sira kabeh. Janibal bari ing dalem arai daratan. Apakah kalian merasa sentosa, aman, damai dari kemungkinan tenggelamkan oleh Allah di dalam daratan. Al-ardi dikasih bumi, kakorun kau jenis kaum korun. Au yusra utamutus sapa Allah alim manusia kabeh hasiban ing ai napa? Yarmi aku ngoten iki. Yarmi aku dikasih balangi hasiban ingkang wong perkara kang nyawati atau balangi. Ayar miku aku tegese balangi sapa Allah kum kabeh bil hasba iklan krikil-krikil. Ataukah mungkin Allah bisa jadi mengirim kepada kalian azab berupa kerikil yang dilempar-lemparkan. Ka kaum Lut ke jadi azab kaum Lut. Sumala tajidu mukonyular padha ora sapa sira kabeh lakum sira kabeh wakilan idalan. Wakilan wakilan imdad kang apa sing ngrekso hati di apa ngrekso minus saking hasiba amintum ayu idakum fi taratan ukhra fa yursil alaikum qasiban minar rih fa yuhriqukum bima kafartum mala tajidu lakum alaina bihi tabi'a amintum auto padha krasa aman sira kabeh ayu idakum tembalekake sapa rabbukum kaum ing sira kabeh fi ing dalem bahar ataukah sekarang kalian sudah sampai daratan aman sentosa atau bisa jadi kalian akan dibalikkan lagi oleh Allah ke lautan taratan ing dalam ambalan marratan ukhra kang liya fa yursilan kang ngirim sapa Allah alaihi mengatasi sira kabeh qasiban ing badai minar rihi saking angin airihan tegese angin syadidatan kang banget atau badai la tamuru ora laku bisa ing kelas siji apa kesuatu atau si latumiru orang memperjalankan kesucian kelas juji apa sesuatu atau sirih Fatakasar muka menjadi pecah-pecah apa falakukum perahu-perahu sira kabeh wa yughriqukum maka menenggelamkan sapa Allah kum sira kabeh bima lan perkara kafartum kang padha kufur sapa sira kabeh bikifrukum tegese kelawan kekufuran sira kabeh
Sumala tajidu mukun lara boten sapa sira kabeh laku maring sira kabeh alaina melalui atas kita Allah bi kelawan perkara tabiat ingkang zat kang nulungi. Tabiat zat kang nulungi. Nah sira tegese nulungi wa tabian nulungi utawa libuna kang nuntut naik kita bima kelan perkara. Wa itu alibu kang nuntut bina naik kita bima kelan perkara faalna kang lakon sapa sira kabeh bikum kelan sira kabeh. ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا. ولقد كرمنا yaktine teman-teman mulyakake temen sapa kita Allah. Ai faddalna tegese mulyakake temen sapa kita Allah. Bani Adam yang anak turun Adam. Bil ilmi kelawan ilmu wan nutqi lan ngomong wa tidalil khalqi lan jejeke atau sedengane yang bentuk fisik yang sedengan artinya yang fleksibel lah. Wa khairu dzalika lan kabeh semua itu adalah memuliakan anak turunnya Nabi Adam. Wa min setengah saking takrim di antara Allah memuliakan anak Adam, toharatun utai suci ni anak Adam ba'dal maut sausi mati. Anak mayatnya manusia walaupun dia mati masih suci. Dalam bentuk fisiknya loh ya. Beda dengan bangkai, najis. Wa hamalnahum lan gawa sapa kita Allahum ing bani Adam fil bahri ing dalam daratan transportasi darat. Alat dawabi ngatasi pira-pira ya mau cikar-cikar. Zaman dulu transportasi darat ya berupa cikar. Wal bahri lan ing dalam lautan ala sufuri ngatasi pira-pira perahu. Wa razaqnahum lan mulyati. Wa razaqnahum lan rezekno sapa kita Allah. Mari rezeki sapa kita Allah bani Adam minat thayyibat sing pira-pira perkara kang bagus. Wa faddalna lan utamaake sapa kita Allah bani Adam ala kasir ing ngatasi pira-pira wong akeh. Ala kasir ngatasi makhluk akeh mimman saking akeh khalaqna kang nyiptakake sapa kita Allah al bahaimi kadene pira-pira hewan padha kaya wal wukhusi lan hewan buas. Begitu juga Allah memberi rezeki kepada anak Adam rezeki yang thayyibat dan diutamakan melebihi daripada banyak hal yang lain. Contohnya apa? Kal bahaimi kadene hewan buah wal wukhusi tafdilan kelan keutamaan temenanan Fabilan kelan umpaman keutamaan temenanan faman maka utai sapane wong faman maka kalimat man iku bimakna ma lan arti kalimat ma au ala babya utawa ing atase babe ma wa tasmalu lan mencakup apa ma al malaikat ing malaikat wal murad utai kang dikarepake tafdilul jinsi mutamaake jinsi manusa. Itu manusia secara jenis dimuliakan Allah melebihi yang lain. Wah jenisnya loh, barangnya loh ya. Tapi kalau perilakunya belum tentu. Wah warsum marotatna asfala safilin juga ada. Yaitu orang-orang yang tidak beriman. Walayal zamulan orang jalari apa tafdil afrodihi ngutamakno ijen-ijene jenis. Apa tafdil afrodihi ngutamakno ni ijen-ijene jenis manusia, tidak otomatis semua jenis manusia. Nah, tapi secara fisik manusiawi semua dimuliakan. Idhum karena utawi al-insan afdolu utawi idhum karena utawi al-insan iku afdolu ana sing utama minal basari tinimbang manusia sing liya karena secara fisik itu manusiawi mungkin sama dimuliakan semuanya tapi secara fi'lunya atau ruhanianya beda karena ada yang dimuliakan semuanya oleh Allah. Bayani minal basar saking manusia khairul anbiya kang sakjane pira-pira nabi. Udkur ilmu kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi kula nanti cerita nih walaqad karramna bani Adam wa hamalnahum fil barri wal bahri wa razaqnahum minat thayyibat
wa faddalnahu 'ala katsirin mimman khalaqna tafdila. Sungguh Allah telah memuliakan anak turun Adam. Di mana? Baik diperjalankan di daratan oke, di lautan oke. Mergo umumnya makhluk hidup itu nek dia handal di laut, lemah di darat. Kalau handal di darat, lemah di laut. Contoh nih, macan. Nang daratan raja, tapi nang pinggir sungai. Mlebu sungai sithik caplok karo boyo. Nah, begitu juga boyo. Apa jenenge? Nang Bengawan raja, tapi nang darat. Kena apa jenenge? Kena singa, macan yo kalah. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, menungso di darat jaya, di lautan jaya, dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi makhluk itu macam-macam. Kalau ini lebih ngertos wau. Kalau kita selama ini memahami kehebatan itu dalam bentuk terbang atau menyelam. Sementara dua hal tersebut itu hanya terbatas pada orang atau makhluk-makhluk tertentu. Iwa hebat nyelam tapi terbang terbatas. Namanya ikan terbang. Lah sekarang saya baru lihat ada namanya burung selam tuh ada. Kalian baru ngerti toh? Burung selam. Jadi dia itu burung. Habitatnya di udara. Tapi dia mencari makanan itu justru di dalam air. Jadi dia bisa terbang gitu, terus masuk ke laut, nyelam, menangkap ikan terus munggah-munggah. Tapi ya terbatas. Ada itu, sampean golek ini. Burung menyelam. Nah, sampean golek nang Google awake. YouTube. Nah, itu namanya kehebatan-kehebatan. Nah, manusia bisa hebat di mana-mana. Hebat di udara, numpak pesawat. Hebat di laut, numpak kapal selam. Bisa semuanya. Nah, namanya walaqad karramna bani Adam wa hamalnahum fil barri wal bahri. Wa razaqnahum lan paring rezeki sing Allah min bani Adam minat thayyibat sing pira-pira perkara enak. Menungso iku rezekine kudu sing perkara sing apik. Panganane sing apik. Daging, samin, laban, kurma, hubub, buah-buahan dan segala macam. Itu baru manusia yang memuliakan kemanusiaan. Menungso kok panganane gak patek masuk akal. Naudzubillah. Manungso mangan tikus. Menungso mangan apa jenenge ulo, mangan lowo. Maka dia telah menjatuhkan kemuliaannya, yaitu dalam Al-Qur'an warzaqnahum minat thayyibat. Masih banyak makanan yang enak kok makan seperti itu. Berarti dia menjatuhkan kewibawaan kemanusiaannya sendiri. Wallahu warzaqnahu minat thayyibat wa faddalna lan utamaati sapa Allah kita Allahum ing bani Adam ala katsirin ing atase perkara akeh mimman saking perkara khalaqna kang nyiptakake sapa kita Allah kalbaha ini kedene pira hewan raja kaya wal wuhusilan was tafdilan kelawan keutamaan kang temenanan. Tafdilan kang keutamaan. Faman moko undang-undang sapa kita Allah kula inasin saben-saben manungsa bi imamim kelan pemimpin-pemimpin. Nanti dari kiamat manusia dipanggil berbanjar-banjar, berkelompok-kelompok sesuai dengan imamnya. Ai nabi tegese nabi nas. Ana sing umate Kanjeng Muhammad, ana sing umate Nabi Adam, umat Nabi Nuh, Nabi Musa sak terusé. Lah nanti Nabi Muhammad sendiri juga membagi kelompok-kelompok semuanya umatnya, tapi ini ada pasukannya atau namanya orang-orang yang di belakangnya Abu Jahal, orang-orang di belakangnya Abu Jahal, Abu Jahal. Ya berarti berarti di belakangnya Abu Jahal berarti gak iman. Umat Kanjeng Nabi Muhammad tapi ora iman, namanya umat dakwah.
Orang sing iman, di belakangnya Abu Bakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Utsman, Sayyidina Ali, Imam Syafi'i, Imam Hanafi, Imam Hambali, masing-masing pemimpin ini di apa? Ono makmumi. Au bi kitabin ayyam am ya umat fulanin. Fa yuqal mu diucapake ya umat fulan he umat kaum Nabi fulan. Au bi kitabin utawa au bi kitabi amalhim kelawan catatan amal-amalin nas. Fa yuqal mu diucapake ya sahibal khair he wong kang kebaikan. Wa ya sahibas syarr he wong kang kejahatan. Wa wa te yaum iku yaum kiamat dina kiamat. Faman mengko utawi sabene wong utia den paringi sapa man minum saking nas kita bau ing kitab man diamini kelawan tangan tengene man hum ya utawi man iku asuada ukur kang bejo utawi man iku asuada ukur kang bejo ulul basairi ka anduweni penglihatan ulul basairi ka anduweni penglihatan basirah di dunia dalam dunia paulai kamu utawi man iku yaqrauna padha maca sapa man kitab man wala yudlamuna ora dendolimi sapa man wala yudlamuna yuqasuna tegese ora den sudo min amalin saking amalin nas apa ni fatilan ai sedikit pun fatilan ing apa nih sedikit pun maknane qadra kusratin wati tegese kadar kulite isini kurma setipis kulit yang menempel di isi kurma saja tidak mungkin didolimi. Saking oleh adilih hisabe Gusti Allah. Faman kana wallahu a'lamu bissawab. Rabbi fanfa'na bi barakatihim wa dinal husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatin minal Rabbi fanfa'na bi barakatihim wa dinal husna fi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afati minal fitani akhirul kalam ihdinas siratal mustaqim waffaqna wa lima firid wal faqih wa sallallahu alaihi wasallam Muhammad sallallahu